Mandek. Wah. Wah. Yeah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut maguting ayuda aja gendung aja kok ngaswadya bala saka negara Ngastina nadan bisa ngasorake kridane kadangku nanging aku ora bakal loncat yen durung bisa njurung tunggul Prabu Duryudana yen durung bisa mlengket negara Ngastina luwih becik ngaku kowe prajurit saka Parang Kencana sapa sing dadi aranmu aku Wadyabala Parang Kencana kekesete sinuwun Prabu Candrasekti aranku tumenggung Surayeng Pati iya sapa kowe tumenggung Kartomarma kadang dalem Koko Prabu Duryudana damar keprabon tak jaluk supaya dilenggahi dening Ratu Gustiku minangka tepa palupining para nayaka lan para kawula eman-eman jembaring praja suburing bumi ewa semono Prabu Duryudana nggone dadi ratu nyekel panguwasa menceng lagune ora sakokan gunem sing tanpa guna ora gelem minggat saka negara mesti aja takon dosa panggawa sak budimu remen lakon dadi glebong
ana dadang mati. Pilih. Oke. Wah. Yang dede kalono galayatan takut maringkut ringkut ngise siang micil Prabawa Prabawa kang mawa wisa gumregut magute nyayuda Ladala bojleng-bojleng perjaga iblis laknat lakune jelek-jelekan. Wong Ngastina kuwi aja gendung, kuwi aja umuk. Nadan kok bisa ngorak-arik barisan saka negara Parangkencana. Nanging kowe durung ngerti gridane pepatih negara Parangkencana. Aku Patih Candra Sengkala. Sapa kowe? Tumenggung Kartamarma. Mundur, tak jaluk dampar keprapun, tak kukuhi. Ora ketuku ngulungake klundunge mime saurunga kowe. Oh, ah. Ha. Bos. Ayo. Bos. Hey. Ayo amakno ora krasa mati. Hey! Hey! Mati saurunga. Tamakno. Wah. Mutar kowe. Kurawa. Kurawa, putane mati. Putane mati,
urung kowe ngatang-atang dadi bathang. Kowe buta matake drembo. Buta kowe tandhae akeh. Ning ora sumbut karo pegaweanmu. Tak trajang nganggo tumbak brodol wadukmu tembus prating walikat. He Kurawa. Sawangan Kurawa. Butane wis tumekaning pati. Butane wis mati. Wah jangkem elek. Aduh mati aku. Oh. Oh. Melayu di dunia Melayu. Durnaina panalinganira lumajaring ratri beja kabisanan. Jinandari sang terus jumena ger nyuwun tulung ngaturaken ketimasan ger. Paman Durna paman sunguni kok mlajar-mlajar enten napa? Matur ketimasan dhateng Angger Baladewa. Jebul datengipun Prabu Candra Sekti menika mboten ijen ning nganti wadyabala. Bala menungsa bala buta. Kathahipun mboten mekakan datengipun ten negari Ngastina. Ngamuk punggung ngami-ami nyuwun kalengganipun Angger Duryudana nggih. Kurawa majing wonten palaganing remuk bubuk dados rerempon. Nyuwun pengayoman nggih kinten kula ingkang satrep imbang bobot kalian kasektenipun buta saking parang kencot namung Angger Baladewa. Yen mboten panjenengan lajeng sinten ingkang badhe ngayomi Angger Duryudana nggih. Ya sekeca. Niki sing jeneng akali wong pinter ngeten niki dicuni. Mboten usah tumandang ning lakone pun rampung. Perkarane pun beres. Angger Baladewa, kula junjung kula lembana, nek ora dialemake ndak mboten gelem tumandang. Mungsuhipun buta saking negari Parangkencana, ngakune patih Candra Sengkala di. Upama kok Angger Baladewa niku unggul jurite, wajib dibelani, wajib dibotohi. Ning yen upami Angger Baladewa kok ngantos katriwandan, agengipun dumugi ning pejah, tinggal melajar mawon dicuni. Niku jenenge mboten tanggung jawab. Monggo sampeyan niku wani nundung Ratu Parangkencana Candra Sekti. Mboten napa-napa, sing baku cara wite empange diobahke riyin. Saderenge ditegor wite empange diobahke supaya dongkar oyote. Dipun tontoni saking katebian Kakang Durna. Maju kene. Bangsa tewek. Ayo. Mas Kiber trayole binantang durur bedagal simonon. Meker meresi donder. Ora patut banget wujude buta sawa. Kowe takon marang agoranku Patih Candra Sengkala. Pepatih dalem ing negara Parangkencana. Kowe Patih Candra Sengkala dasar nyata panjenengan sapa sinuwun. Lekna mripatmu jaringan gobokmu. Kadang Wreda tumrap Yai Duryudana Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku goleki Candra Sekti. Ana ngendi? Ratu Gustimu Candra Sekti. Ora usah ngepok kuncane Ratu Gustiku sing baku Ngastina tak jaluk. Takku kuwi ora kedu ngrungake tak bedah.
Tismak Bathok mripat mloro ora ndelok. Kowe durung ngerti kondange Nata Mandura Baladewa. Iya. Kowe tanding sing diadepi Baladewa, majaning pelaken dublak tungkak modar. Waduh, mati. Iki jalukanmu bangsa wus. Wulo mati. Iki jalukan menungsa toto. Iki wulo yo. Iki mati. Wulo. Wus. Ah. Patih mundur. Menungso ora tata. Kowe sing nantang kowe sing gawe dak-dakaning perkara lah kok ora tanggung jawab tinggal glanggang colong playu. Malah wujude buta Patih Candrasengkala sing diperintah kon ngadepi kridane Baladewa. Sinuwun Baladewa. Aku ora butuh kerengan karo panjenengan. Butuhku mung dandani rusake negara Ngastina. Ewa semono yen panjenengan kok mbelani Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu tegel karo panjenengan. Kelakon tak kendarat sinuwun Baladewa mati dening aku. Mati. Tamakno pusakamu. Ayo. Us. Tamakno sinuwun. Waduh. Baladewa lumpuh. Waduh. Modar kowe. Mati. Ora wurung kowe modar. Ora wurung kowe mati. Aduh, aku njaluk tulung. Aku njaluk urip, aku njaluk diusadani. Aku mung trima disepatani kok dadi ambruk. Awakku lemes kabeh ora bisa geglawat. Oh, Candrasekti, aku njaluk tulung. Candrasengkala, kula wonten dawuh. Baladewa iki mbelani wong kleru, mbelani wong luput. Mula kesempyok ing radan. Tak sepatani Baladewa lumpuh, saiki lumpuh. Kepareng paduka cemplungke gedhong Pakunjaran. Nanging eling-eling nggone nyemplungke gedhong Pakunjaran, golekno papan sing apik, papan sing becik, pangane dicukupi. Waduh. Lah wong menika mungsuh kok malah dipun dawuhi supados nglebetaken wonten gedhong Pakunjaran ingkang sae, panganipun cukup. Najan iki mungsuh ning jane jiwane kuwi apik, jiwane luhur. Iki kadange para Pandhawa ning negara Ngastina iki mung dadi dhayoh, iki mung dadi tamu. Mula dicemplungke gedhong Pakunjaran ning aja dibarengke karo bangsa Brahmacorah utawa maling. Iye, estaken dawuh. Lajeng pangane dicukupi. Menawi wanci enjang digaweke sego goreng. Upami wanci bedhug, prayogane digaweke gule. Menawi kirang langkung tabuh 11 dalu digaweke sauto. Supaya kemepyar. Ning ya kuwi aja lali mengko sambele dicampuri remason. Waduh. Yen dipun campuri remason mangke mencret. Ora apa-apa. Yen tabuh setunggal gaweke wedang kopi,
Aja lali ngarep esuk jam 4 pangane ya dicukupi, ya kudu kon dahar. Mesake nek ora dahar mergo angkat junjung bolak-balik. Oh nggih. Wedange teh panas ora perlu nganggo gula. Ngirit. Oh nggih. Cemplungke gedhong paku njar. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun.